Fayaghfiru maka nuli ngapura sapa Allah bifadlihi kelawan anugerahipun Allah liman maring wong yasya'u kang ngersake sapa Allah mahfiratahu ing ngapura maring man wa ya'adzibu lan nyiksa sapa Allah bi'adlihi kelawan keadilanipun Allah man ing wong yasya'u kang ngersake sapa Allah ta'dzibahu ing nyiksa man waqad yaghfiru lan terkadang ngapura sapa Allah liman maring wong yasya'u kang kersa sapa Allah nggih adzambal azima ing dosa sing gedhe waqad ya'dzibu lan terkadang nyiksa sapa Allah man ing wong yasya'u kang ngersake sapa Allah ala dzambil hakir maring dosa sing cilik la yus'alu amma yaf'alu ora ditakoni sapa Allah amma sang apa wae yaf'alu kang gawe sapa Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adzibu man yasha. Gusti Allah niku iso wae ngapura karo sapa wae yang dikehendaki. Iso ngapura dhateng jenengan, iso ngapura dhateng kula. Tapi oleh ngapura niku bifadlihi. Ya. Jadi bukan karena murni tobaté awake dhewe. Nek karena murni tobaté awake dhewe janjane awake dhewe iku ora pantes di ngapura. Sebab tobaté awake dhewe nggih tobaté ora tenanan wae cek tobat sandel. Yes batas lisan astagfirullahaladzim kapok sementara dosa sing dilakoni iku bola-bali tur ora cilik. Makanya selain daripada karena tobat awake dhewe, karena istighfar awake dhewe, dibalik itu semua ada kekuatan fadlullah, anugerah Allah. Kayak gini awake dhewe misalnya perbandingan mlebu surga. Niku bener bukan karena semata-mata amale awake dhewe. Dibalik amal dhewe ana kekuatan maha dahsyat rupane napa rahmatipun Allah. Ngoten nggih. Wa yu'adzibu man yasha lan menyiksa siapa saja yang dikehendaki untuk disiksanya dengan sebab keadilannya. Jadi nek Gusti Allah ngkai ngapura niku sebab fadl. Gusti Allah niku sebab adil. Wis semestinya memberikan sanksi. Sanksine wong berbuat salah niku adil. Maknane adil niku napa? Akan disiksa sesuai tingkat kesalahannya. Akan disiksa sesuai dengan tingkat kesalahannya. Fadl niku akan diampuni melebihi permintaan maafnya. Itu jadi fadl. Belum mau ngomong nek ngandalno tobat ya repot. Nah, ngandalno amal repot untuk menggayu surga yo napa rahmat ngandalno ampunan napa bicara ampunan ngandalno tobat repot tobat awake dhewe sebatas sampai akhirnya bersandar pada fadlipun Allah. Tapi nek bicara soal siksaan Allah niku setimpal awake dhewe melakukan kesalahan 10 mamane ya dibalik 10 adil. Nek fadl awake dhewe melakukan perbuatan apik 5 misalnya tobat awake dhewe niku dine 5 oh ngapurane Allah niku iso wae 50. Nah niku bifadillah. Wa qad yaghfiru liman yasha'u wa qad yaghfiru liman yasha'u dzanbal 'adzim. Dan boleh jadi Allah mengampuni dosanya orang yang besar. Nah, dosanya orang yang
mengampuni orang yang berbuat dosa besar. Jadi ana wong nglakoni dosa gede, boleh jadi diampuni. Wa qad yu'adilu man yasha 'ala dzambil hakir. Boleh jadi juga wong nglakoni dosa cilik malah ora diampuni, malah disiksa. Niku wis kersane Allah. Gitu. Ana wong nglakoni dosa gede, kaya zina, maling, iso wae diampuni karo Gusti Allah. Lah ana wong nglakoni dosa cilik. Misalnya apa? Ya dosa cilik, selainnya molimo misalnya. Nah, niku malah disiksa. Jadi bisa saja kesalahan besar dimaafkan, kesalahan kecil dihukum. Niku buat terserah Allah. Gitu. Qad yaghfiru liman yasha, kaya dene awake dhewe niku ana wong berbuat salah besar kepada kita. Janjane kudu memberikan sanksi, tapi bisa saja, makanya pakai kot, ya bisa saja, terkadang soalnya diampuni. Maknanya bisa saja itu bisa terjadi, namun jarang. Sing akeh nek kapan lakoni dosa gede yo disiksa tenanan. Bi'adab bin alim, dengan siksaan yang amat menyedihkan. Tapi ono cara gampang siji loro sing lakoni dosa gede, kesalahan gede malah ngapura. Nah niku kata-kata qad yahbiru sebab masuk dalam fi'il mudhari yang berfaedah apa? Taklif. Kan ngoten. Berfaedah menyedikitkan. Wa qad yu'adibu may yasha wa la dzambil hakir. Pelaku dosa kecil malah bisa jadi disiksa. Maknane napa? Akeh-akeh nek wong nglakoni dosa cilik iku diampura. Wong dosane cilik wae, kesalahan sithik wae, tapi yo iso wae malah disiksa. Jadi sedikit kemungkinan wong nglakoni dosa cilik ora diampura. Napa? Nggih, napa? Ora diampura. Sing akeh diampura. Sedikit kemungkinan pelaku dosa besar napa ngapura, sing akeh ora ngapura. Lah ngono iku kuasane Allah, sakarepe Allah. Mula la yusalu amma yaf'alu. Itu cara Qur'ane ning surah Al-Anbiya ayat 23. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. Apa wae sing wis dilakoni Gusti Allah, sing jatahe dosa gedhe malah ora disiksa, dosa cilik malah disiksa, wis ora usah ditakon. Iku wis jenenge Maha Kuasa sakarepe. Tapi nek wahu yus'alu. Kula jenengan sebagai makhluk mbok nglakoni dosa gedhe, mbok nglakoni dosa cilik, apapun bentuk aktivitas kita niku harus dimintai bertanggung jawabannya. Qara'ah maca sapa Asim Imam Asim wa Ibnu Amir lan Imam Ibnu Amir fayaghfiru in lafan fayaghfiru liman yasha diwaca fayaghfiru wa yu'adibu lan in lafan wa yu'adib birraf'i. Fayaghfiru niku rafa sebab fi'il mudhari hukume mu'rab di'irabi alamate rafa niku cuma sebab tidak bertemu dengan alif tasniyah ataupun wawu jamak. Yu'adibu pun demikian. Wal bakul maca sapa ulama liyane Asim lan Amir bil jazmi kelan diwaca jazm. Jadi nek menurut sakliyan Imam Asim lan Imam Amir ora fayaghfiru liman yasha, tapi fayaghfir liman yasha wa yu'adzib man yasha. Nah niku kok dingono sebab dadi jawabe napa niku wau wa itu ma fi anfusikum terlebih jawab kudu diwaca napa jazm. Wallahu utai Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci minal maghfirati nyatane sae ngapura wal adab lan nyiksa iku qadir maha kuwasa. Jadi terserah Gusti Allah. Arep ngapura yo terserah Gusti Allah, arep nyiksa yo terserah Gusti Allah.
kuwasa sakarepe dhewe Gusti Allah. Tidak seperti kita. Nah, kita dibatasi dengan undang-undang, dibatasi dengan etika, dibatasi dengan Allah batin. Allah ala kulli syai'in qadir. Mutlak kuasa. Jadi sing disik nyiksa ya kuwasa. Ngadap ya kuwasa, ngapura ya kuwasa. Pun terserah Allah. Amana ar-rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun. Amana iman, percaya. Sapa ar-rasulu rasul ai saddaqa sebenarake sapa Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang benerake bima kelawan kitab unzila kang diturunake apa mah ilaihi maring rasul min rabbi saking rupane saking pangerane rasul ai minal Qur'ani tegese saking segese napa Qur'an. Jadi amanah rasulu bima unzila ilaihi min rabbih. Niki ayat nerangake tentang kawontenanipun batiniah Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku dituruni Qur'an. Dan yakin nek Quran itu benar-benar saka Gusti Allah. Di amanah rasulu bima unzila ilaihi min rabbih. Rasul itu beriman dengan kitab yang telah diturunkan kepadanya dari Tuhannya. Nah, ini Al-Quran. Jadi kadang-kadang awak dhewe kan ono ngerasa ragu dengan kepemilikan diri sendiri. Ya, niku cara kami manusia terbodoh adalah manusia yang ragu akan kepemilikannya diri sendiri. Nah, itu ajarun nas napa nek lali napa intine manusia terbodoh adalah manusia yang ragu akan apa yang ada pada diri, kemampuannya dirinya sendiri ragu. Mula asal sunat adalah al-i'timadu bin nafsi asasun najar. PD percaya terhadap diri terhadap apa yang ada pada dirinya niku pokok atau pangkal kesuksesan. Jadi mantep karo opo sing diduweni. Mantep karo tafsiri, mantep karo fikih, mantep karo nahwune, mantep karo ngajine, mantep karo majlis dan seterusnya. Ora mantep. Nah, ini cara Imam Ibnu Athilah menghikam manusia terbodoh. Jadi kadang-kadang awake dhewe kula wiridan bareng kudu mantep dengan wiridane. Kadang-kadang kan yang justru membuat orang bodoh itu kayak wiridane apa ya kok mandi, sementara wiridanku orang mandi. Nah, itu akhirnya malah kacau. Nah, cara ana integrity idil fata al hasba tiqatihi rafiq wa kullu man lam ya'taqid lam tapi jadi keyakinan kemantepan niku akan dominan, menentukan sebagian daripada nasib kita ke depannya. Nah ini Kanjeng Nabi niku mantep nek Quran niku bukan polesan nafsunya. Mantep nek Quran niku bukan tipu daya setan. Tapi mantep nek Quran niku bener-bener saking Gusti Allah sing kudu digodhoki, dieling-eling lan disebar-sebarake maring umate. Amanar rasulu bima unzila ilaihi bir rabbi. Qala ngendika sapa Azujaju Imam Zujaj lama dzakara indan semangsane nerangake sapa Allah Gusti Allah fi hadhihi surati indan ikilah surah Al-Baqarah fardhu sholati in fardune sholat fardhu sholati in fardune sholat wa zakati lan zakat wa saumilan poso wal haji lan haji wa dzakara lan nutur sapa Allah menyebut at-talaqo ing perpisahan atau talak al wal ila alan ing supata ila
Ini fakih ben paham. Wal haidalan ing haid, wal jihad taran ing jihad, wa qisasul anbiya lan ceritane pira-pira ceritane para nabi, khatama mongko mungkasi to nutup sapa Allah as-surata ing ikilah surah Baqarah bidzikri tasdiqi nabiyhi kelawan nutur oleh benerake Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal mukminina lan wong mukmin bijami dzalika kelan sakabehane mengkono napa fardhus shalah intah. Jadi Imam Zujat niku ngendika ini kan akhir-akhir surah Al-Baqarah. Lamma dzakarallahu ta'ala fi hadhihi surah fardhus shalah. Pada waktu Allah menyebutkan dalam surah Al-Baqarah ini tentang kewajiban sholat. Kewajiban sholat rupane wa aqimus shalah ana ing surah napa Baqarah ayat 43 dan 102. Wa zakat kewajiban zakat wa atu zakat. Jadi fardhus shalah tentang kewajiban sholat, kewajiban zakat ini surah Al-Baqarah ayat 42 110 wa aqimus shalah wa atuz zakah. No. Wal haji wa shaumi lan nerake tentang kewajibane poso rupane ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Surah Al-Baqarah ayat 120. Wal haji lan nerake tentang haji rupane wa atimul hajja wal umrata lillah. Surah Al-Baqarah ayat 196. Wa dzakara lan nutur sapa Allah at-talaqa ing pegatan. Rupane at-talaq umartani fa imsakum bi ma'ruf aw tasrihum bi ihsanin. Al-Baqarah ayat 229. Wal ilaha lan ing supoto ilah. Rupane lil ladina yuduna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata asyhur. Al-Baqarah 226. Wal hidalan ing had. Wal hidalan ing had. Rupane yas'alunaka 'anil mahid. Al-Baqarah 222. Wal jihad lan ing jihad. Rupane innal ladina amanu wal ladina hajaru wa jahadu fi sabilillah. Al-Baqarah 218. Niku kabeh niku perkara-perkara awet fardune shalat, fardune zakat, fardune poso, haji, tentang talak, tentang ilah, tentang haid, jihad, bahkan kisos-kisos Nabi semua ada pada surah Al-Baqarah. Setelah itu khotamah surah bidzikri tasdiqi nabiyhi. Akhirnya Allah menutup surah Al-Baqarah ini dengan apa? Keterangan bahwasanya jeneng Nabi niku percaya, iman, wal mukminin bijami dzalik. Begitu pula orang yang beriman percaya bahwa akan difardukannya sholat, zakat, poso, haji dan saterusé. Sehingga padokane amanar rusulu bima unzila ilaihi mir rabbih. Dengan jeneng Nabi sakbanane niku percaya nek Quran niku saking Gusti Allah, sehingga apa sing wis diajar ning Quran niku usaha dan didorong menganjurkan agar diyakini dan diamalkan. Niku mula bima unzila il amanar rasul bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun lan wong-wong iman. Jadi kita sebagai orang yang beriman ya kudu yakin nek Quran iki bener-bener saking Gusti Allah, ora karangane Nabi kiambak. Kullun amana utawi saben-saben suci kullu wahidin. Tegese utawi saben-saben suci minhum saking mukmin iku aman. Iman sapa kullun billahi datan Allah. Bi wujudihi tegese kelawan wujudipun Allah. Wa bi sifatihi lan kelawan pira-pira sifatipun Allah.
wa bi af'ali lan kelawan pira-pira perbuatane Allah, wa bi ahkami lan kelawan pira-pira hukumipun Allah, wa bi asma'ihi lan kelawan pira-pira asmanipun Allah. Lah kullun amana billah, kabeh wong ku nek wis iman, karena julukane mukminun niku lho, iman niku amanah billah. Nah niki kula dadi rukune iman. Nek pancen ngaku wong iman, kowe yo imano karo Gusti Allah. Amanah billah. Iman dhateng Gusti Allah maknane biwujudi, percaya nek Gusti Allah iku ana. Meskipun ora iso kok delok secara kasat mata. Percaya nek Gusti Allah ku ning ngendi paranmu iku berso wujudmu. Wujude Allah iku wajib percaya. Sifatihi, percaya nek Allah itu punya sifat. Nah, termasuk sifatnya Allah Sami'un Basir. Allah wujud tidak baqa mukhalafatuhu lil hawadis. Sak terusnya. Percaya sifat-sifat itu, bahwa itu semua ada pada Allah. Wa bi af'alihi, percaya mari perbuatan-perbuatane Allah, termasuk perbuatane Allah yang nyiksa wong lan apa ngapura wong. Itu pula percaya. Kalau kita percaya, kudu percaya sing ngoten-ngoten iku. Wa bi ahkamihi, lan percaya akan hukum-hukumnya Allah. Ana perkara mesti diharamake, ya percaya. Tidak peh-pehnen bertentangan karo nafsumu, terus akhirnya tidak kamu iman. Wa bi asma'i, lan percaya dengan nama-nama Allah, Asmaul Husna. Awet Ar-Rahman, Ar-Rahim sampai Al-Malik, Qudus dan seterusnya. As-Samad. Percaya 99 itu percaya. Wa malaikati, wa nek pancen iman iku selain percaya daripada kepada Allah, selain percaya tentang Allah, amana billah juga wa malaikatihi. Percaya dateng ki malaikat Allah. Biwujudiha, maknanya percaya nek malaikat ku ono. Awit malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail, Munkar, Nakir dan seterusnya, percaya nek kabeh ku ono dengan tugasnya masing-masing. Wa bi annahum, lan kelawan sak temene malaikat iku maksumuna, dijaga kabeh saking lakoni dosa. Dan kowe percaya nek malaikat kira bakal lakoni dosa. Dadi makhluk Allah sing maksum niku loro. Yaiku para nabi rasul karo napa malaikat. Ya, sing siji ketok moto. Sebab jenis manungsa yaiku nabi utawa rasul. Sing siji meneh ra ketok moto, yaitu jenis napa malaikat, jisim-jisim alus. Nah, tentu ya. Mutahharun tur den suciake saking lakon-lakon maksiat, lakon-lakon sing ra pantes. Jadi apa sing dilakoni malaikat kuwi sak mestine. Apa sing dilakoni rasul nabi kuwi sak mestine. Karena beliau baik rasul nabi atau malaikat sama-sama mempunyai penggunaan sifat maksum mutahharun. Maksumun mutahharun. Ya khafuna kang wedi sapa malaikat rabbahum ing pengirane malaikat min fawqihim, saking dhuwure malaikat. Wa anna lan saben malaikat iku wasa itu pira-pira lantaran bainallahi ing dalam antaranipun Allah wa bainal basyar lan ing dalam antaranipun manusia. Dan para malaikat itu takut kepada Allah dari sisi atasnya. Jadi saka dhuwur iku wedi marang Gusti iku maknane napa saking wedine dhateng Gusti Allah. Kaya sampeyan iku to, diwantem wedi, dijoroke wedi, dibarang wedi, ditendang wedi, tapi jelas luwih wedi nek dibleki
Madu mana itu menutupi wedi ketika kita dicelakai dari atas kepala kita sampai merem-merem sampai bayangnya sing ngaten-ngaten saking wedi. Jadi saking wedine malaikat datang Allah niku min faqihim. Dirasa wedi saking puncak dhuwur tanpa batas. Wa annahum lan sakjane malaikat iku wasa itu pira-pira lantaran bainallah wa bainal bashar. Dan percaya nek malaikat niku menjadi pelantara antara manusia dengan Gusti Allah. Dalam soal rezeki malaikat dadi lantaran sapa malaikat Mikail rezeki dohir. Dalam soal ilmu rezeki batin malaikat dadi pelantara sapa malaikat Jibril. Dalam soal pencabutan nyawa Gusti Allah langsung nyabut nyawa diri, tapi makilno malaikat membuat pelantara malaikat Israil untuk mewujudkan kejadian kiamat. Allah juga memberikan kuasa kepada Mikail, Israfil dan seterusnya kabeh. Jadi kita kena percaya, jadi Allah tidak turun langsung kepada kita, tapi mempercayakan malaikat sebagai pelantara antara Allah kepada kita, baik itu tentang azab ataupun tentang rahmah maghfirah pun Allah. Wa anna kutuballah lan percaya sak temene kitab-kitab Allah al-munazzalati kang diturunake iku inna mawasal ain pasti tumeka apa kutub ilal anbiya'i maring para nabi biwasitatil malaikati kelawan pelantarane malaikat. Dan sesungguhnya kitab-kitab Allah yang telah diturunkan kepada nabi itu pasti melalui pelantaran malaikat, tidak secara langsung. Bukan secara langsung. Quran diturunkan ya lewat malaikat Jibril, Injil, Zabur, Taurat dan seterusnya niku nggih tetap melalui wasithah lantaran malaikat Jibril. Wa kutubihi lan pira-pira kitabipun Allah. Percaya di amanah billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Aku percaya karo Gusti Allah, aku percaya karo malaikat Allah, aku percaya karo kitab-kitabipun Allah. Jumlah yang satu selawi diringkes dadi papat, diringkes dadi siji Quran. Wa qara'alan maca sapa Hamzah Imam Hamzah wal Kisai lan Imam Kisai bi kasril kafi kelantir waca kasrah huruf kafe wa fathhi ta ilan fathah huruf ta'e ma'al mati sartane diwaca do. Dadi cara Imam Hamzah lan Kisai ora wa kutubi tapi wa kita bi amana rasul amana billahi wa malaikatihi wa kitabihi bi ayyu lama klien to den ngerteni apa anna hadil qutubah sak temen iki kitab iku wahyu dadi wahyu minallah saking Allah ila rusulihi maring utusanipun Allah ya. Bi carane artine awake dhewe iman datang kitabipun Allah niku piye? Bi ayu lama anna hadhil kutub wahyun minallah ila rasulih. Kita harus tahu, kita yakin bahwasanya kitab-kitab dari Quran, Zabur, Taurat, Injil dan suhuf-suhuf yang lainnya niku merupakan wahyu dari Allah yang disampaikan kepada Rasulnya. Quran wahyu Allah disampaikan datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Injil wahyu Allah disampaikan datang Nabi Isa. Zabur kitab Allah wahyu Allah sing disampaikan maring Nabi Daud. Taurat kitab Allah wahyu Allah yang disampaikan datang Nabi Musa. Itu kita yakin.
pira-pira kitab Allah iku laisa ora ana apa kutub iku mimbabil kana. Termasuk golongane juru badi. Buku ramalan, boten. Terus kita yakin bahwasanya kitab-kitab katakan kitab Quran dan seterusnya, Injil dan seterusnya itu bukan termasuk buku ramalan, boten. Jadi meskipun di dalam Quran itu membahas perkara-perkara yang akan terjadi di kemudian hari, di kemudian minggu, di kemudian bulan, di kemudian tahun, bahkan sampai perkara-perkara yang bakalan terjadi di akhirat, itu bukan berarti Quran sebagai buku ramalan, boten. Tapi ya ini kita yakin. Wala min babi sihri lan ora dalam kategori sihir. Sebab in hada illa sihrun mubin. Al-Maidah 10. Quran itu jelas bukanlah sihir. Jadi Quran itu bukan sihir. Tapi memang benar-benar wahyu. Wala min babi ilqa'i syayatin lan ora termasuk kategori atau golongan oleh nibaake piro-piro setan wal arwahi lan piro-piro roh al khabisati kan elek, dan bukan daripada golongan iki Quran iki karangane setan, disusupi setan oleh ngarang. Nah, mboten. Utawa bawaan-bawaan roh jahat Nyai Roro Kidul mamane nyusupi satu huruf, dua huruf dalam Quran, boten. Wabi ayu lamalan klan yen to ngerteni apa anan wahya sakjane wahyu biadi kutub iklan ikilah kutub lan artine kita iman tentang kitab-kitab Allah niku dalam artian bahwa wahyu Allah niku dapat diketahui dengan kitab-kitabnya Allah. Jadi kitab Allah itu pun merupakan bentuk global dan terperinci dari wahyu Allah. Fallahu mengkote Allah Ta'ala menghulur Allah iku lam yumakin orang mengaku supaya Allah ahadan ing wasuci minasyayatin saking piro-piro setan min ilqa'i syaitin saking nebakake suci-wici min dalanatihim saking kesasare syaitin fi asna'i hadal wahyi ing dalam tengah ikilah wahyu al-dhahirikan dhahir. Nah, fallahu ta'ala lam yumakkin ahadan minasyayatin min ilqa'i syai'in min dalalatihim fi asna'i hadal wahyi dhahir. Lantas Allah tidak memberikan kemampuan atau kuasa kepada salah satu pun dari setan untuk menjatuhkan sesuatu dari kesesatan-kesesatan setan dalam tengah-tengah wahyu Quran yang di mana apa? Setan itu jelas penggaweane kesasar terus nyasarake. Tapi untuk menyasarkan Quran baik dari segi huruf, kalimat, ayat, ini Quran tidak diberi ruang oleh Allah, tidak diberi kesempatan, tidak diberi kemampuan, tidak diberi leluasa. Jadi maknanya Quran itu jauh. Quran itu jauh dari sentuhan apa? Setan. Benar-benar wahyun min wahyillah. Wa bi ayyu lama maknanya kita percaya yang kepada kitab-kitab Allah di antaranya yaitu wa bi ayyu lama. Artinya kalian to ngerteni apa anna hadzal Quran sak temene ikilah Quran iku lam yughayya ora den uwai apa hadzal Quran walam ora den rubah walam yuharraf lan ora den uwai. Dan kita harus percaya anna hadzal Quran lam yughayya walam yuharraf. Quran itu tidak dirubah, tidak diusik, tidak diusaha semana. Quran itu orisinil. Jadi ada Al-Quran lam yughayyir wa lam yuharraf, lam yughayyar wa lam yuharraf. Itu maknanya kita harus yakin bahwa Quran ini orisinil. Bukan apa? Bahasanya lawannya orisinil apa? Kawi, bukan kawi. Orisinil asli sampai Allah.
Faman mongko utai sapa wae qala ngucap sapa man inna tartibal Quran sak temene runtute Quran ya ono Fatihah, Fatihah Alif Lam Mim, napa Al-Baqarah niku terus akhire An-Nas ala hadzal wajhi ngata ila cara iku syai'un suwiji fa'ala kang lakoni gawe syekh sapa Utsman sahabat Utsman radhiyallahu anhu faqad akhraja maka teman-teman atau sapa man Al-Qur'an ing Qur'an angka iki saking anane Qur'an hujatan ing dadi dalil kanggo ngalahke musuh wa ta qauluman iku qaulun fasidun iku ucapan sing rusak. Jadi nek cara kita mengimani Quran niku kudu yakin nek Quran niku orisinil dari Allah, asli dari Allah, tidak ada perubahan satu kata satu huruf pun yang dilakukan oleh manusia, bahkan kanjeng Nabi pun tidak melakukannya. Faman qala, oleh sebab itu kalau ada orang yang berkata inna tartibal Quran ala hadzal wajhi syai'un fa'ala Utsman radhiyallahu anhu, sesungguhnya susunan Al-Quran sedemikian rupa yang dimulai dari Fatihah diakhiri dengan An-Nas itu adalah cara yang ditempuh atau dilakukan oleh Sayyidina Utsman. Ketertiban yang ditertibkan oleh Sayyidina Utsman bukan dari Allah. Faqad akhrajal Quran an qali hujjatan, maka itu berarti orang tersebut telah mengeluarkan Quran sebagai hujjah, maknanya sudah menghina Quran, sudah meremehkan Quran. Wa huwa qaulun fasid, dan itulah ucapan sing ra bener. Wa bi ayyu ulama carane iman dhateng Rasul menawi yaitu kaliyan den ngerteni apa annal Quran sak temne iki la Quran iku mustamilun memuat alal muhkamah, alal muhkami ngatasi pira-pira ayat muhakkamah wal mutasyabbih lan mutasyabbih lan ayat mutasyabbih. Ayat muhakamat niku ayat sing jelas pengertiane sehingga kapan wong krungu niku gampang paham. Ayat mutasyabih niku ayat sing samar, sulit dicerna sehingga orang kabeh wong bisa ngerti. Itu kaya apa huruf-huruf hijaiyah yang ada pada awal-awal surah, yaitu Alif Lam Mim, Kaf Ha Ya Ain Shad dan seterusnya. Iku jaya ilmu syataca biar samar rangke wa ora wong iso ngerti. Maksude wa anna muhkamahulan sak temene ayat muhakamate Quran iku yaksifu iso buka apa muhkamahu an mutasyabihahi saking ayat mutasyabihane mutasyabihate Quran. Dan fungsi daripada ayat muhakamat itu bisa menguat akan ayat-ayat mutasyabihat wa rusulihi wallahu a'lam. Kemudian manfaat barakah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.